kupas. Gimana? Ayo cawis, sawerane cawis. Masa dikasih torek. Jadi kui silakan tekan saja dulu. Tunang arep Mas Randy. Tidak datang mereka yang berlayar bapak aturi dari Indonesia itu sampai.
Wonto Semar Lepung Sari Menyang Sari Kembang Becok Bakal Maju Mawis Sogo Sebul Suci Suko Arumani Arum Gondol Itu Asak Seneng Orang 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 Dengan Tuti Katuron Dumetan Yang Bawa Nusa Pujung Bromo Kaki Nusa Nusa Kang Nusa Anak Adam Sedaya Kula Aturi Tidak Datang Meriki Kula Aturi Darah Ingkang Seketo Semar Wonto Semar Lepung Sari Menyang Senggolo Situ Wetan Balik Wetan Senggolo Teko Kidul Balik Kidul Senggolo Teko Kulon Balik Kulon Senggolo Teko Lur Balik Ngalor Biar padang rata-rata, biar padang tawangan kang sejati. Kang ono wetan, kang ono kidul, kang ono kulon, kang ono tengah, kang junang pada adem, pada adem, kota ayu selamat. Rosa rumoso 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 kang singgawi urip dino lan mengike belah papat tan pola rapat. Niat ingsun ngaji jurang penatas penatas kang sejati sejati ini rosa rosa kang seti seti sakit sakit dulu. Thank you.
perform semalam 2 jam support Akbar Simpo from DJ RFM Music Official.